karo godane wong wedok cek nemen godane wong wedok. Ibarate wong lanang wi kucing wong wedok wi gereh. Kucing kok petuk gereh. Halah. Ora suwe wis ta. Pone kok sing disenengi iki padha karo sing disenengi kancane. Alah iso gelutan kok. Gelutan perkara wong wedok. Nduk. Eneng tanggoku ke gelutan kok perkara tahu. Perkara ndume ora padha kok jotosan ana. Tasik, Bu. Monggo. Sinembuh arumeng pambudi mugi rahayu kang pinanggih rahayu sedaya kawulaning Gusti ya Nduk. Rahayu Mak. Alhamdulillah awake dhewe sowan kang kaping pindho ana ing benda kene Nduk. Iya Mak pangestumu. Rikala semana ana pelataran masjid benda. Ngono ya Mak wis tahu. Wis Nduk. Jan wayangan bengi iki persiapane muk seminggu Nduk, percaya karekmu ora percaya karekmu. Mung seminggu Mak. Rikala semana udakara 3 minggu kapungkur aku karo kanca-kanca pelajar NU sowan marang Mbah Kyai Takim. Mbah, menika kanca-kanca badhe nderek panggenan damel makesta utawi diklat pelajar NU. Banjur piye Mak? Wah, Mbah Takim jan piantun sing blaka suta ora enak sing ditutup-tutupi. Uga lomone ora umum, Nduk. Kok iso ngono? Pun Mas kula malah remen. Mengke konsumsi jamaah mriki siap lho. Lho, Nduk. Ora mung Mbah Yai Takim lumeber marang tangga teparu gi padha loman. Nah, coba kaya ngono. Sabanjure hamin seminggu saurunge acara, aku sowan maneh ana ing pondok pesantren Miftahus Salam. Babakan napa, Mak? Genahne, Nduk. Pesertane pira lan sak panunggalane ya karo Gus Yusuf kuwi oyang-oyong ngalor ngidul ngono. Nah, rikala samono aku teko kene bar magrib, Mbah Yai Takim mentas ngibadah salat ngasar. Mas Yoga kula kok gadah angen-angen haul para leluhur wonten ing benda mriki. Ngono, Mak. Nduk. Lah pripun? Nah, pas magrib aku panggih karo Pak sinten sing omahe niki lho, kanan niki lho. Nah. Pak Mat. Nah. Pak Mat iki kaya apal nek aku dalang. Mas Yoga tasik dalang lho, tasik Pak nek ditanggap aku ya ngono. Lah kalau mben kok mboten siyos mriki. Anu Pak nika kanca-kanca pun jawa duit rikala semanten. Pun jawa duit gak patek percaya karo barokah niku pun angel kula ngoten. Banjur piye Mak? Banjur ngene Nduk. Lah umpami wayangan pripun Mas ya? Lho kula niki siap mawon ning kula piyambak. Nek kula piyambak niku enten napa mboten wonten niku genah sami nawatona sendika dawuh karo Mbah Yai lak ya ngono to Nduk. Heeh. Sabanjure langsung digrabyuk Nduk aku. Wah, diruangkul jan kaya pacare kan Nduk. Sabanjure ngebatah magrib panggih kelawan Mbah Yai Takim dos pundi menawi wayangan. Mbah Yai Takim telepon. Wayang kok telepon. Lah zaman saiki lho Nduk. Telepon Pak MC. Pak MC kok sinten?